Para pamirsa sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Urip Daryanto wonten ing pawartos saking Blora. Menanata dinten menika pawartos ingkang sepisan inggih menika ngenani regengipun dinten wiyosan Kabupaten Blora kaping 276 ingkang lumampah kanthi sakalangkung misuwur lumantar maneka warni adicara pesta rakyat sarta kirab budaya ingkang dipun rawuhi dening ewonan warga masyarakat. Kejawi mekaten pamirsa, Bupati Blora ugi ngginakaken kalodhangan menika kagem ngiyataken jati diri daerah kanthi nindakaken ziarah sarta paring pakurmatan mliginipun dumateng pasarean Raden Mas Tirta Adisurya wonten ing Bogor. Panjenenganipun menika paraga perjuangan saking bumi Blora ingkang ugi dipun kenal minangka Bapak Pers Nasional. Kados pundi regengipun adicara sarta wigatosipun misi sejarah menika kagem masyarakat Blora menika pawartos sakjangkepipun. Pawartos ingkang kaping sepindhah nggih menika kita Blora horeg ewonan tiyang ngebaki kirab budaya pengetan Hari Jadi Blora ingkang kaping 276. Pamirsa, pemerintah Kabupaten Blora sampun nindakaken adicara kirab budaya kanthi rancak kagem mengeti Hari Jadi Kabupaten Blora ingkang kaping 276 wonten sadawanipun margi protokol Kita Blora dinten Setu 13 Desember 2000 selangkung. Ganti tema nyawiji mbangun Blora, akur makmur misuwur, adicara menika dados pucuking karamian kagem ewonan warga. Lampahing prosesi kirab dipun wiwiti saking pendopo rumah dinas Bupati lan dipun pungkasi wonten ngajeng kantor DPRD Blora. Bupati Blora Dr. H. Arif Rohman sesarengan jajaran Forkopimda katingal ngerasuk busana adat Jawi Solo Basahan kagem mimpin rombongan kirab kasebat. Poin wigatos dipun rawuhi dening sekawan doso sekawan kontingen saking OPD, instansi vertikal, BUMD, kecamatan, ngantos masyarakat adat Nusantara. Ngedalaken barongan, tari tayop, teatrikal sejarah Blora, barongsai, reog, sarta partisipasi saking barongan Risang Guntur Seto. Rute ngliwati margi pemuda ngantos margi Ahmad Yani kanthi pusat atraksi wonten Tugu Adipura. Bupati Arif Rohman ngendika bilih kirab menika minangka upaya kagem nguri-uri seni budaya lokal sarta ngerataken raos nyawiji ing tengahing masyarakat. Panjenenganipun ugi maringi apresiasi dumateng pasukan hijau DLH ingkang jagi karesikan sadawanipun adicara. Pawartos salajengipun Bupati Blora mbikak tenis meja Blora Open 6 adang bibit unggul. Pamirsa, Bupati Blora paring semangat kagem para atlet tenis meja sing lagi tanding ing kejuaraan Blora Open 6 mboten namung pados juara ajang menika dadi sarana adang bibit unggul supados olahraga tenis meja ing Blora tansaya ngrembaka lan maju. Inggih, panjenenganipun Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman kanthi resmi buka kejuaraan tenis meja Blora Open 6 taun 2000 selangkung wonten Gor Mustika Blora dinten Minggu 21 Desember 2000 selangkung. Adicara dipun wiwiti kanthi tetandingan eksibisi antawisipun Bupati lumawan Kapolres Blora AKBP Wawan Andi Susanto. Kejuaraan menika dipun rawuhi atusan atlet saking manaka warni kita kadosta Bandung, Malang, lan Semarang. Bupati negesaken bilih ajang menika minangka komitmen pamarentah kagem gembleng atlet wilit yuswadini.
Detil kejuaraan ing kategori nasional dipundhereki 1.100 peserta umum lan 50 pasangan gondo. Fokus dumateng kelompok umur U12 lan U16 sarta kategori festival kagem para siswa. Sedanten menika minangka upaya madosi bibit unggul, ngraketaken silaturahmi sarta mbangun karakter SDM ingkang sportif. Pamirsa tasih wonten ing pawartos saking Blora, pawartos salajengipun hormat dumateng Bapak Pers Nasional Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman sak rombongan ziarah dhateng Pasarean Tirta Adisurya ing Tlatah Bogor. Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman mimpin ziarah dumateng Pasarean Bapak Pers Nasional Raden Mas RM Jogomono Tirta Adisurya wonten TPU Blender Bogor dinten Senin gangsal 11 Desember 2000 selangkung. Menika minangka pakurmatan dumateng tokoh miyosipun saking Blora ingkang ugi ngadekaken serat kabar Medan Priyayi. Rancangan dhateng ajeng, Bupati nggadahi wacana maringi asma margi Tirta Adisurya wonten ing Blora. Kejawi menika, Pemkab Blora ugi ngrancang badhe nggelar haul saben taun kagem ngenang jasanipun. Pihak kaluwarga nyengkuyung rencana sinergi sejarah antawisipun Bogor lan Blora. Alhamdulillah, ini kita membersamai teman-teman media, teman-teman wartawan dari Blora. Kita bisa ziarah di makam Tirta Adisurya. Ini adalah Bapak Pers kita. Sudah mimpi lama saya pengen kesini. Alhamdulillah sore hari ini ada cicitnya ini, Mas Oki bisa di sini ya. Aduh, gimana Mas ceritanya ini dibagi untuk teman-teman wartawan ini? Ya, yang pertama saya makasih banyak buat Pak Bupati Arif, ternyata senior saya nih, sesama Nahdien. Jadi makasih banyak udah berkunjung jauh-jauh ke Bogor. Saya juga tadi dari Jakarta ke sini untuk menyambut teman-teman dari Blora. Ya, Tirta Adisurya pertama kali dimakamkan di Jakarta, sebetulnya di Mangga 2. Cuma kan ada pembangunan dan lain sebagainya, tahun 73 diputuskan untuk dipindahkan, dimakamkan kembali di sini, di TPU Blender di Bogor. Banyak juga yang sudah datang ke sini, ada Max Lane, ada Pramudiananda, terus semua peneliti-peneliti segala macam udah pada ke sini. Dan yang Jalan Keramat tadi gimana ceritanya? nah, kalau Jalan Keramat itu menurut ada beberapa orang sejarawan dan budayawan bilang bahwa memang posisi, jadi Tirta itu dulu selain punya surat kabar Medan Priyayi, terus mendirikan organisasi juga Serikat Dagang Islam, juga punya hotel Medan Priyayi yang diduga posisinya ya di sekitaran PBNU itulah, kira-kira di situ. Nah, fungsinya dulu untuk menampung kalau orang mau berangkat haji sebelum ke Sunda Kelapa di situ, Pak Bupati. Jadi tahun-tahun kolonial, era kolonial. Jadi 19 sekian gitu di awal-awal. Nah, kenapa di Bogor? Bogor punya historis juga buat Tirta. Karena sebetulnya Tirta pada tahun 1909 mendirikan Serikat Dagang Islamiyah. Jadi Serikat Dagang Islamiyah itu sebelum ada Serikat Dagang Islam di Solo oleh Samanhudi, lebih dahulu ada di Bogor, di Empang, di Tanjakan Empang. Tirta bersama pedagang-pedagang Hadrami keturunan pada saat itu memutuskan untuk mendirikan Serikat Dagang Islamiyah, dan pada akhirnya berdiri gitu. Ada arkaifnya, arsip sejarahnya ada segala macam ya, mungkin jadi akhirnya Tirta begitu dekat dengan Bogor lah pada akhirnya. Jadi kalau di Bogor aja udah ada Jalan Tirta Adisurya, kira-kira kalau di Blora ada Jalan Tirta Adisurya, setuju nggak? Cocok gitu Pak. Alhamdulillah. Dari pes nanti Pak Bupati. Dari pes nanti katanya tadi. Kalau Pramudia belum, minimal Tirta Adisurya dulu. Nah itu ya. Ada haul nggak? Gimana? Ada acara haul di Blora? Haul tahunan nggak? Atau mbahnya atau apa? Kita mau nyari jejak cepunya dulu di mana? Karena kelahirannya kan di Cepu ya. Saya kalau haul Tirta itu di Jakarta kita beberapa era dulu waktu di era Pak SBY rutin dilakukan tiap tahun oleh teman-teman, terus kemudian keluarga buat internal lah ya, internal untuk keluarga. Nah kemarin teman-teman dari Jalan Pagi Sejarah, komunitas sejarah yang ada di Bogor, ada Om Rizal juga di situ, ikut kemarin beliau pecinta sejarah beliau, jadi bikin kemarin haul dengan cara napak tilas.
Dari mulai makam, terus Jalan Tirto Adi Suryo, Tanjakan Empang tempat berdirinya Serikat Dagang Islam, terus Pasar Baru di mana di situ dulu ada satu hotel yang sekarang udah hancur, udah nggak terawat. Di situ Tirto kalau ke Bogor tinggalnya di situ, nginepnya di situ. Oh gitu. Selaku cicit apa pernah meneliti di Blora? Saya belum pernah ke Blora. Belum pernah ke Blora, termasuk Saya makam belum pernah ke Blora. kakeknya yang Bupati Apa Bojonegoro. ada rencana? Ya, Segera. kita temuin ya. Segera, Kita siap. setelkan. Siap. Pawarto salajengipun ngulik potensi PAD lan tetanen organik, Pemkab Blora studi tiru dhateng Kitha Bogor lan IPB. Pamirsa, Pemkab Blora nindakaken studi tiru dumateng pemerintah Kitha Bogor lan IPB kagem nyinaoni strategi mindakaken pendapatan asli daerah PAD sarta tetanen organik. Dinten Senin, gangsal 11 Desember 2020 langkung. Fokus utama, digitalisasi PAD, nyinaoni aplikasi SIPDeh, lan sistem parkir digital ORIS saking Kitha Bogor kagem nyudo kabocoran pendapatan. Kajawi menika, babagan manajemen parkir lewat sinkronisasi regulasi lumantar Perda lan Perwali. Ing babagan tetanen, Blora badhe ngadopsi konsep urban farming lan tetanen organik saking IPB kagem ningkataken kualitas pangan. Pamirsa tasih wonten ing pawarta saking Blora kalih pawarta pengetan hari ulang tahun kaping 276 308 pasang gunungan ludes wonten grebeg es kawedanan Randu Blatung. Pamirsa, Semara Ari Jadi Kabupaten Blora kaping 276 dipun lajengaken kanthi grebeg gunungan wonten eks kawedanan Randu Blatung dinten Kemis 18 Desember 2020 selangkung. Taun menika, tasyakuran dipun wontenaken kanthi gilir wonten sekawan eks kawedanan supados karamean saged rata. Bupati Arif Rohman paring apresiasi dumateng warga ingkang tumpah ruah derek rayahan gunungan. Wonten 308 pasang gunungan saking 18 desa kelurahan sarta maneka instansi ingkang dipun kirap. Pangajapipun masyarakat, adicara menika saged dados destinasi wisata tahunan ingkang ageng. Pawarta salajengipun Laruasda 2020 selangkung Bupati Blora negesaken menawi pengawasan minangka benteng anggaran rakyat. Pamirsa, Pemkab Blora ngawontenaken gelar pengawasan daerah Larwasda 2020 selangkung wonten Ballroom Azana Garden Hill Resort dinten Kemis 18 Desember 2020 selangkung. Bupati Arif Rohman negesaken bilih fungsi APIP sanes kagem madosi kalepatan, nanging minangka early warning system. Poin strategis, minangka mitra strategis, APIP dados penasihat kagem nyecah penyimpangan anggaran wiwit dini. Sanes menika, inggih optimalisasi, mestekaken saben rupiah anggaran daerah mupangati kagem rakyat. Wonten kaludangan menika, pamarintah paring apresiasi dumateng OPD lan desa kanthi tindak lanjut pemeriksaan ingkang paling cepet 100%. Pamirsa ing pawarta saking Blora, Medio 2 Desember 2020 selangkung kanthi pawartos lumantar program Gastra Basnas Blora paring santunan kagem 7.000 lare yatim. Inggih, Basnas Kabupaten Blora nyaluraken santunan dumanten 1.000 lare yatim lumantar program Gastra, Gerakan Sedekah Subuh wonten pendopo Rumah Dinas Bupati, dinten Kemis 18 Desember 2020 selangkung. Dono kasebat asalipun saking sedekah sukarela para pejabat lan kepala OPD. Saben lare nampi Rp300.000. Bupati ngarep-ngarep supados lari-lari yatim tetep semangat sekolah lan gadahi prestasi.
Basnas ugi nggadahi program sanes, kadosta bedah omah, RTLH, lan bantuan UMKM kagem ningkataken kasejahteraan warga. Pamirsa mungkasi pepanggihan ing pawartos saking Ndoro Senin 12 Desember 2019 kalih warta nobar film Tegar Pengkap loro lan DPR RI ndukung beasiswa PIP kagem atusan siswa ing Blora. Dipun mangertosi, ratusan siswa nderek nonton bareng nobar film Tegar wonten bioskop Platinum Cineplex Blora, Kemis 18 Desember 2019. Adicara menika ugi dipun sarengi kalian penyerahan beasiswa program Indonesia Pintar PIP dening anggota DPR RI Eva Monalisa sesarengan Bupati Blora Arif Rohman. Bupati negesaken bilih beasiswa PIP menika solusi kagem nyuda angka larem boten sekolah ATS amargi kendala ekonomi. Film Tegar piyambak paring piulang bilih keterbatasan fisik sanes penghalang kagem gayuh cita-cita. Beasiswa menika dipun paringaken dumateng siswa saking macem-macem sekolah, kalebet SLB. Mekaten pamirsa pawartos saking Ndoro Minggu 12 Desember 2019. Pesta rakyat lan kirab budaya menika mratandani bilih jati dirinipun Blora mboten nate runtuh. Kados dene semangat perjuangan Raden Mas Tirto Adisurya ingkang tansah dipun pundi dening warga Blora. Pungkasanipun sedaya pawartos saking Blora sampun kula aturaken sugeng nindakaken aktivitas malih lan rahayu kula Urip Daryanto Darah sedanten kru Blora TV ingkang ngayahi jejibahan nyuwun pamit undur diri nuwun.